Tanglet monggo menawi enten sing ditangletaken lek mboten nggih cukup dipirengaken mawon. Ono wis. Kuwi. Mboten enten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Datu wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita niki sing naminipun takdir menika enten 3. Takdir ingkang asli kehendak Allah nggih menika kita nggih mboten semerap. Takdiripun sing nomor kalih takdir ingkang dipintah ditedhi. Salah setunggalnya contone bunuh diri ngoten nggih. Niku Allah mboten damel makhluke termasuk menungso niki dikengken bunuh diri napa nika nggih. Sing nomor 3 takdir ingkang dados kurban kejahatan sekitare. Sesungguhnya manusia ini sebelum diturunkan ke dunia ini sudah ada takdiripun masing-masing tentang kehidupan, tentang kematian. Lah niku nggih lek mati nika umume nggih menika pun panjenengan semerap. Lah napa arti takdir ingkang pun dituliskan datang Allah menika? Niku nggih takdir kematian ingkang pun ditetapkan oleh Allah menika terjadinya tanpa ada kemauan diri, tanpa ada napa ingkang panjenengan kalian kula nedhi mati. Dados takdir asli kehendak Allah menika kematian nggih sing boten disengaja melalui sakit nggih saged pejah niku takdir. Melalui nggih mugi-mugi boten mawon mung niki sekedar ilmu mawon. Melalui kecelakaan ten dalan. Nah niku napa ingkang sing terjadi sampai meninggal dunia menika tanpa ada rekayasa keinginan diri niku takdiripun Allah ingkang asli. Moko kula kalih panjenengan menika dilingkari hukum untuk senang bersedekah, untuk senang beribadah niku. Moko takdir keaslian kehendak Allah niku mboten enten sing semerap. Niki bicara ilmu umum mawon nggih. Tapi nggih wonten ingkang dimakrifatkan Allah, ada beberapa orang sing semerap menika. Lah niki takdir ingkang keaslian datang Allah tentang kematian. Dados mati niku pun jelas takdiripun kehendak Allah, keaslianipun kehendakipun Allah. Menungso kabeh niku pejah, tapi niki pejah yang secara sedanten menika nggih mboten enten keinginan diri, termasuk kecelakaan ten embong nggih mboten keinginan diri lalu pejah niku takdiripun Allah, termasuk sakit sampai pejah niku nggih takdir kehendak Allah. Lah niku nggih niku keaslian ingkang ditakdirkan oleh Allah kematian manusia niki. Lah niku kathah prosese nggih mung niku sekedar contoh mawon. Lah sing kalih niki wau takdir Dipinta. Takdir yang dipinta. Lah niku sesungguhnya manusia ini tak ada takdir untuk mati yang disengaja oleh keinginan diri. Lah niku nggih. Boten enten termasuk ngadepi masalah tentunya niki mboten kuat. Akhirnya ngambil jalan pintas, dikira kematian niku menyelesaikan masalah. Sampai minum umume baygon ngoten nggih. Minum racun, gantung diri. Beberapa kali niku terjadi dilaksanakan, moko berlakunya ayatnya Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Selalu enten sing gagalaken menawi mboten enten sing
pitulung sampai enten sing semrap bawah niki kajenge bunuh diri minum racun dibetot di rumah sakit waras kajenge gantung diri kepanggih tanggane kepanggih dereke sampai ditulung menika mboten terjadi malih lek pun beberapa kali ngoten menika pun mboten berlaku lagi ayatipun Allah Ar-Rahman Rahim meniku krana niku ditedhi beberapa kali wis nang Allah ditulungi melalui nggih niku ingkang kula sanjangaken niku wau dilaksanakan malih akhirnya pun tidak berlakunya ayat Ar-Rahman Rahim terjadilah minum racun lagi akhirnya nggih mati nggih ngoten menika kalian gantung diri nggih akhirnya gantung temenan pecah lan niki elmune takdir ingkang dipintah dadi lek enten tiyang pejah sing ngoten-ngoten niku mboten enten Allah ngengken panjenengan kalian kula ngadepi ujian teng donya niki sampai bunuh diri menika mboten enten nggih niki sebagian contoh mawon ingkang nomor 3 menika takdir ingkang kurban sekitare tiang-tiang ingkang nggih boten bertanggung jawab tapi nggih bertanggung jawab menika contone pun nggih umum mawon tiang dirampok lha niku akhirnya disodok pejah lha niku boten enten janipun kados ngoten menika oh iku takdire wayahe dirampok mati mboten mongko menika kula kalih panjenengan khususnya tiang estri nggih atos-atos lek memakai perhiasan termasuk nggih sing sepeda-sepeda apik nika lek pun dalu pun sampai medal dugi griya lek medal nggih kalian enten sing tanggung jawab maksudnya nggih kali suami pun panjenengan kalian nggih yugan-yugane sampean sing pun mampu untuk ngelawan kejahatan ten dalan mriku lan niku takdir ingkang dados kurban sekitare dadi napa menawi enten tiyang kejadian niku sampai dirampok sampai nggih ngoten menika pejah sing tanggung jawab dosane nggih sing mateni niku wau niku nggih atos-atos panjenengan niki ilmu panjenengan pun semerap walaupun belum 5 menit niki panjenengan pun ngertos bahwa takdir niku enten 3 lan niki wau enten takdir ingkang dados kurban umume mawon kula sampaiaken enten tiang estri dirampok dilukai moko dheke niki wau pejah ruwih wangsul ten Allah sifate penasaran sampai wonten julukane sing dados kuntilanak menika nggih niku enten sak temenane krana niku wau sifate penasaran nggih akhire ngetingali panjenengan niki takdir ingkang dados kurban sekitare nanti kutil anak menika niku mboten medeni panjenengan sifate niku gentayangan madosi tiyang ingkang laksanakaken dadi lek kepanggih panjenengan aja wedi aja napa nggih termasuk rada gemeter kedhi wong niku anjene ngoten menika makhluk liya punan tapi lek panjenengan kepanggih jenengan Al-Fatihah jenengan tadi dateng Allah niku wangke wangsul ical lan niku nggih icale walamu shawab lek panjenengan sing termasuk sing ndongakno Islamipun sekujur tubuh dikiripun sekujur tubuh niku saged bangsul mendel ten makame menika dadi sifate mboten kados gentayangan sing kados dicerita-ceritakaken menika nah niku sesungguhnya makhluk itu ingin bertemu dengan orang yang Islamnya sekujur tubuh lah niku nggih niku sing kuntil anak lah lek enten sing sunder bolong ngoten nggih Mas Wahid lah niku napa nggih niku wau
Lek ten TV diceritakaken umum niku TV niku cerita tiyang lairaken malih dugi gegere medal ngoten nggih. Mboten. Lek Sundar Bolong niku tiyang ingkang estri nggih dilukai, diperkosa, dipateni. Nah niku ruh balik ten Allah, sifat kemenungsaane tasih nggih madosi ingkang laksanakaken. Mokoh luka niku gambarane nggih niku wau kados meden-medeni sing napa. Kenyataane nggih mboten kados ngoten. Krana fisike wau tasih uripe dilukai, maka sifate ngetingali tiang-tiang ingkang sing ditedhi pitulung untuk berdoa, memintakan dia kembali kepada Allah dengan apa yang disyariatkan niku wau ketinggalan nggih kados darah-darah menika. Lah niku nggih. Lah niku napa kula ingkang kula sanjangaken niki senajan mboten enten kitabe sak beneripun wonten. Maka nggih kula didugi-dugi ngoten menika, dikepangi-kepangi menika. Nggih enten fisike kula niki tasik nggih rada gemeter, tasik rada wedi menika tapi kula ngerti napa kekarepanipun niku nggih kula dongaaken. Termasuk enten sing ten ngajenge bulek mriku. Saat kula enten mriki niku dugi mriki. Ngoten kula mboten ngerti tasikan niku. Kula ajrih kula wedi ngian. Ah niku ternyata niku enten samping kula terus. Ah niku nggih. Kula mboten napa akhire kula medal kula ajrih. Akhire niku balik ten bulog mrika mboten lami ten dalan gentong niku singen tasik sabin niku enten tiyang brok-brok mlajeng ngoten. Ah niku akhire kula balik, kula tangleti tiyang wonten iki Mas wonten niku. Oh ngoten akhire kula Al-Fatihah ketinggal akhire niku icang. Sampai saniki mboten ngetok-ngetok malih kenyataanipun kehendakipun Allah kula sampai diparingi pengalaman ngoten menika nggih disampaikan dhateng panjenengan iki bahwa takdir niku enten 3. Takdir kehendak Allah asli yang terjadi tanpa keinginan diri sampai pecah menika. Takdir ingkang kedua meniku takdir Dipinta. yang dipinta nggih termasuk bunuh diri menika. Niku mboten saged niku. Angel niku lek sing bunuh diri menika mboten asal ngapura dhateng Allah. Nggih batesane kula saged nerangaken nggih kula ngapunten mboten saged niku. Tapi lek enten kematian yang jadi korban sekitarnya nggih niku wau saged. Termasuk nggih niku ancene diparingi ayat Allah Ar-Rahman Rahim niku berlaku untuk mencari orang yang beriman kepada Allah yang melebihi syariat. Nggih niku wau Islam sebetul boleh fungsi maka dhek nedidonga ten tiyang niku akhire kebalik asal malih ten makam niku wau ngentosi sampai yaumil akhir mangke. Nah niku nggih cukup sematan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.